tanggal 22 Desember itu diperingati sebagai hari ibu. Ibu ki wanita. Ibu wanita 22 Desember. Yang saya hari ibu tanggal berapa? 22 Desember. 22 niku hari ayah. 22 hari ibu, ayah. Masa ibu siapa sih ngomong ibu? Aku 22 iku ayah. lah kok iso? Kowe ngerti lagu? Satu-satu aku sayang Ibu. Dua-dua juga sayang Ayah. Dua-dua kuwi ayah. Ibu iku satu-satu. Ono coroko enek piro? 20. Piye to bocah iki? Ono coroko enek Enek 20. enek 5. Lah kok iso? Ono coroko. Lah Data Sawala nih. Sing tekok Data Sawala sapa? Berarti awakmu ilmu tuwek tenan. Lho ilmu tuwek bila boleh dicoba. Berarti umpamane dina no ya ngerti. Ngerti to dina? Dina ki apa? Dina kuwi adalah hari. Kabeh iki ngono kuwi. Maksudku iki tegese kok ning donya ki kok dienekne dina sebabnya. Sebabnya donya dienekne dina masalah untuk membedakan antara waktu dan waktu. Kuwi mulane dienekno dina. Dina iki dibagi ana pira? Ana 7. 7 ki tegese apa? 7 itu tegese dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Mari ngono 7 dijikuk 5 ana pira? Ijek loro. Loro ki tegese apa? Kahanan donya enak loro. Ya. Ana padang, ana peteng, ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wedok. Lho lah saiki gak percaya. Saiki omong-omongan babakan makanan. Nggih. Yo, sampean rawon arep. Loh, Seneng rawon. rawon karo soto sampean pilih ndi? Loh, Seneng rawon mergo tau mangan rawon, Ya tau mangan soto. Dadi iso mbedakno rasane, ora tau kuliner. Ora tau kuliner. Ah, sego pecel karo sego lodo enak ndi? enak sego pecel. Mergo tau mangan sego Sego pecel, pecel, tau mangan sego lodo, iso mbedakno rasane. Iya. Lah lek mie karo tletong ku seneng ndi? Loh, Enak mie. iya, tau ngrasakne mie, ya tau ngrasakne. Adalah. Nah, iya ta. Iya ta? Pak kowe ming dipikir kowe malah mbok badhok kok kowe. Tutupan botolmu Sing cetha botol. Kuwi Edhar duduhuna. Beleni. Tutupan botolmu Tole rasa dawa-dawa kuwi fi'il amar dudu matobi piye to kowe ya? Ngomong perkara manuk. Kowe tak takoni. Nek kowe pancen ngerti manuk iki tak takoni. Lha iki bocah iki jenenge koclku aku ki bendina iki gantangan ning bendina lho, Tet. Saiki tak takoni kowe. Monggalane sing juara siji aku gantangan Manuk ya. Manuk Apa sing iso ambles bumi? Lho, apa enek kok iso manuk ya ora enek ambles bumi manuk koclok iki jan. Aduh. Ora enek ta ceritane kok manuk ambles bumi lah manuk iki miber menclok kuwi manuk Ambles bumi iso 12 meter, iso 20 meter. manuk apa? Lah manuke wong ngeduk sumur. Wis